Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwah sih wilasaning Gusti ingkang hamba barekabagian kanten reman kaluhuran lan karaharjan. Mugi tansah kajiwa kasariro ing panjenengan sedaya lan kula waradin sagung dumadi. Para sesepuh pinesepuh ingkang dahat pinundi-pundi, para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari, pangayomaning kawula dasih ingkang sinuping pakurmatan, ugi para traing sutresna budaya ingkang mamardi mardawaning budaya kang luhur, sumrambah para sanak kadang mitra pitepangan ingkang satuhu kinormatan. Langgong rumiyin sumangga kula nderekaken munjukaken puja lan puji syukur dhumateng Gusti Tat ingkang Maha Amurba Amisesa. Mugi salwiring gati purwa madya wasana kasembadan lulus raharja nir ing sambe kala. Amin. Para rawuh, atur kawuninga ing mriki kula sarombongan saking keluarga ageng Parongan Budi Utomo badhe ngaturaken sugeng siang, sugeng rawuh, sugeng pinarak saha sugeng samudayanipun. Ing mriki saking keluarga ageng Parongan Budi Utomo ingkang mijil saking tlatah Krajan Karangrawa Kecamatan Undaan Kabupaten Kudus, ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Kang Mas Teguh Prasetyo Utomo. Ing mriki wonten ing laladan Dusun Jepang RT setunggal RW 6 Mejobo Kudus. Kula sarombongan katimbalan dening Popo Haji Dwi Ahmad Rifai dalah Ibu Hajah Ninah saperlu badhe hangruat putra setunggal ingkang mijil kakung ingkang keparing asesilih inggih menika Nak Mas Bahauddin Muhammad Wahyu, sarjana manajemen. Ing mriki kula mung saged ndedonga marang Gusti Kang Akarya jagat. Mugi-mugi putra ingkang sampun diruat kala wau, mugi-mugi sak sampunipun dipun ruat pun boten dados bocah kang nandang sukerto, malah kepara dados bocah ingkang saleh migunani tumrap nusa bangsa lan agama mituhu kaliyan tiyang sepuh kekalih. Ugi anggenipun bebrayan samangke Kang Mas Bahauddin Muhammad Wahyu, sarjana manajemen, putra saking Bapak Haji Dwi Ahmad Rifai dalah Ibu Hajah Ninah kalian Mbak Yumarlena Felisa Putri, putri saking Bapak Supangat Suwargi dalah Ibu Kamsidah Suwargi. Samangke dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warohmah. Ugi anggenipun gadah damel Bapak Hajah Ninah dalah Bapak Hajah Dwi Ahmad Rifai samangke boten wonten alangan setunggaling punapa ngantos sakpurnaning adicara. Amin amin Allahumma amin. Para rawuh, ing mriki kula jejer pentul kang mangke badhe cariyos utawi dongeng dedongengan babagan Bathara Kala. Kanapa yen to anak putune Bapak Adam lan Ibu Kawa kang duweni putra siji cacahe mijil kakung utawi saged dipun westani nggih menika bocah ontang-anting kedah dipun ruwat.
samangke badhe kula carioske utawi dongengke babagan manika. Nanging saderengipun para rawuh ing mriki kula mung titah sawantah jalma manungsa lumrah kathah kilap lan salah. Mbok bilih anggenipun kula cariyos utawi dongeng dedongengan babagan manika sing klarosaking bebener. Ing mriki kula nyuwun agunging pangaksama para rawuh. Kocap kacarita ing jaman semono kumelaring jagat isih awang-awang uwung-uwung ing tengah-tengahe pulo Jawa nalas kang kedhikan aran Alasetra Gandhalumayu. Alasetra Gandhalumayu jajuluk jalma mara jalma mati sapa bakal mara bakal tumekaning pati. Ing kono akeh kewan kang gedhe kang arupa macan, singa, gajah lan sapanunggalane. Uga akeh bangsa alus pocong ngklek-klek banaspati lan sapanunggalane. Nanging ing salah sawijining dina para rawuh ana pawongan loro cacahe kang saka tanah Mesir kang aran Pentolan Tembem. Kang arep babat talasana ing tengah-tengah Alasetra Gandhalumayu. Sapa ngerti sak rejaning jaman sak mangke ing tengah-tengah Alasetra Gandhalumayu bisa dadi papan padunungane anak putune Bapa Adam lan Ibu Kawa. Ing kono Pentolan Tembem duweni piandel telu cacahe kang arupa Kudi Sangut, Lanjam Suramaesa, Surasirep, Dregananda, Wewe Putih, Glugu Gumuling. Piandel telu cacahe ditibakke ana ing Siti Bantala. Babar pisan ora ana kewan, uga ora ana bangsa alus kang wani nyedak marang Pentolan Tembem. Ing salah sawijining dina para rawuh, ing tengah-tengah Alasetra Gandhalumayu ana gunung gedhe kang aran Gunung Srandil. Ora ana kapigara apa-apa Gunung Srandil nibake gara-gara bledek pating kletor, udan angin mobat mabit. Nganti ana ing salah sawijining ereng-ereng Gunung Srandil bengkah. Lan sak bengkahing Gunung Srandil kuwi mau jumudul kewan loro cacahe kang arupa macan putih lan gajah putih. Gajah putih lan macan putih kepengin ngerteni sapa to sejatine Sudarmane utawa sapa sejatine wong tuane. Anggone goleki munggah medun gunung mlebu metu alas. Nganti ing salah sawijining dina gajah putih lan macan putih ketemu marang salah sawijining begawan kang aran Begawan Aklimaya. Ing kono gajah putih lan macan putih takon marang Begawan Aklimaya sapa to sejatine Sudarmane gajah putih lan macan putih. Ing kono Begawan Aklimaya paring wangsulan marang kewan loro cacahe kuwi mau. Yen to pancene gajah putih lan macan putih ora duweni wong tuwa. Nanging yen to kewan loro cacahe kuwi mau kepengin mulya kaya dening manungsa. Begawan Aklimaya arep paring sesilih marang kewan loro kuwi mau. Kang gajah putih diganti sesilih dadi gajah satu bondo. Dene kang macan putih diganti sesilih dadi Gembong Kamijaya. Kang Gembong Kamijaya supaya neta bisa mulya kaya dening manungsa. Ing kono Begawan Aklimaya Gembong Kamijaya arep dikon nyuwita ana ing salah sawijining padepokan kang dipandhegani marang Mbok Randa Dadapan. Ora nganti suwe Gembong Kamijaya lan saadane krungu kang kaya mangkono.
Gembong kami jaya lan saandane dampyak tumuju ing salah sawijining padepokan kang dipandhegani marang Mbok Rondo Dadapan. Ing kono gembong kami jaya arep nyuwita. Ing kono Mbok Rondo Dadapan arep nampa panyuwitane gembong kami jaya. Nanging ing kono Mbok Rondo Dadapan duweni bebono. Yen to gembong kami jaya arep kon maringke nawala utawa surat panglamar. Amarga ing kono Mbok Rondo Dadapan duweni putra kang lagi wae gandrung kapirangu utawa lagi kasmaran marang salah sawijining putri ana ing Kedaton Kediri Mutran kang aran Dewi Sekartaji. Ora nganti suwe gembong kami jaya lan saadane dampyak tumuju ana ing Kedaton Kediri Mutran. Maringke nawala utawa surat panglamar marang Dewi Sekartaji. Nawala ditampa marang Dewi Sekartaji. Dibuka banjur diwaca. Ora liya surasane surat panglamar. Ing kono Dewi Sekartaji gelem nampa panglamarane putra saking Mbok Rondo Dadapan. Nanging ing kono Dewi Sekartaji duweni bebono yen to bakal nampa panglamarane putra saking Mbok Rondo Dadapan. Nanging supayane to gembong kami jaya bisa nyowanake bocah ireng cemani loka kang saka tanah Mesir kang aran Pentolan Tembem bakal ditampa panglamarane putra saking Mbok Rondo Dadapan. Banjur krungu kang kaya mangkono gembong kami jaya lan saandahane goleki ning di papan padunungane anak putune Bapak Adam kang aran Pentolan Tembem. Anggone goleki munggah medun gunung mlebu metu alas nganti ing salah sawijining dina para rawuh gembong kami jaya ketemu pawongan loro cacahe kang sarwa ireng kang aran Pentolan Tembem lagi wae babat alas ring tengah-tengahing alas Setraganda lumayu. Pentolan Tembem arep diswaneke ning Kediri Mutran. Nanging ing kono Pentolan Tembem ora gelem adu bantah adu kadigdayan babar pisan ora ana rampunge. Ing kono Pentolan Tembem lagi wae kelingan yen to Pentolan Tembem duweni piandel telu cacahe kang aran Kudisangut Lanjam Suramaisa Sura Sirebrek Gananda Wewe Putih Glugugu Muling ditibakake ana ing Siti Bantala. Ing kono gembong kami jaya babar pisan ora duweni kadigdayan. Ing kono gembong kami jaya kasoran. Gembong kami jaya njaluk urip marang Pentolan Tembem. Wong pancene Pentolan Tembem kuwi wong kang duweni watek welas lan asih. Ing kono Pentolan Tembem nampa pangapurane uga menehi urip marang gembong kami jaya. Nanging ing kono Pentolan Tembem duweni bebono yen to gembong kami jaya wiwit dina kuwi mau diganti sesilih dadi Bathara Kala. Wong pancene gembong kami jaya utawa Bathara Kala Glab Sayuta kuwi kewan kang wengis. Bathara Kala Glab Sayuta kuwi mau kewan kang licik. Ing kono Bathara Kala gelem diganti sesilih. Nanging ing kono Bathara Kala Glab Sayuta njaluk tadah kala mangsa kang arupa anak putune Bapak Adam lan Ibu Kawa. Ing kono diwenehi 12 cacahe marang Pentolan Tembem kang kabagi dadi 2 perangan.
Sing sak perangan 7 miturut dina uga sing sak perangan 5 miturut pasaran. Lan ing salah sawijining 12 cacahe kuwi mau sakjroning 12 cacahe kuwi mau sapa wae anak putune Bapa Adam lan Ibu Kawa kang duweni putra siji mijil kakung anggenipun para winasis para pinter kala wau yen to duweni sukerta bocah ontang-anting bisa dadi tadah kala mangsane Bathara Kala nanging sing durung diruwat nanging sing wis karuwat kang kanthi pratandha lawemu menangmu bengana ing sapekarangane omah uga janur kuning ana ing pojok omah papat ke pratandha anak putune Bapa Adam lan Ibu Kawa kang duweni sukerta wis karuwat aja wani pisan-pisan Bathara Kala ngganggu utawa nadah kala mangsa anak putune Bapa Adam lan Ibu Kawa. Para rawuh mekaten anggenipun kula cariyos utawi dongeng dedongengan babagan Bathara Kala. Ing mriki kula nglenggana. Kula mung titah sawantah jalma manungsa lumrah kathah kilap lan salah. Mbok bilih anggenipun kula cariyos utawi dongeng dedongengan babagan menika singklar saking bebener. Sepisan malih ing mriki kula nyuwun agunging pangaksama para rawuh. Yen to panjenengan pirsani ing mriki kula mung sawiji utawi mung ijen. Nanging kasunyatane ing mriki kula nggadahi sisian utawi nggadahi bojo. Yen to kirang langkung tabuh setengah sekawan bakal tumuju ana ing papan kene nanging kasunyatane iki wis ana tabuh setengah sekawan wis ana teka-teka coba tak antenane sawetara para rawuh. Ora usah suwe-suwe. Lah piye to, Kang? Hah? Lah piye? Lah kok Aku piye? adate iki nek ora suwe iki ora kepinuk. Walah. Senenge kok ya ngono. Waktune dibagi karo sapa to, Mas? Ngalah. Bem. Piye, Kang? Heeh. Iki mau rak ya aku wis pitepungan karo warga masyarakat dusun Jepang kene. Nah, saiki gantian sliramu sing pitepungan. Kowe ku duwene jeneng endi omahmu sapa? Lambemu tak silihe. Lah piye? Tak jakne
lho ning ngetan omah ngono. Lah ngopo ngopi? Ora. Lah ngopo? Tak cedakke ning nggon diesel ngono. Lah rak ya aku wis bener to ya. Iki mau aku rak ya wis pitepungan. Aku pitepungan. Nah, saiki sliramu sing pitepungan. Iya. Jenengmu ku ngendi? Omahmu sapa? Kuwale. Kuwale. Kuwale, ya wis. Kowe kono. Kok malah ngalih to? Lah sing bener iku sing ngendi? Jarene mau kuwale. Lah iya jarene mau pitepungan. Pitepungan. Jenengmu ngendi? Jenengmu ngendi? Omahmu sapa? Lah iya kuwi kuwale. Lah iya nek kuwale kowe sing kene aku sing kono. Lho wong iki kepiye, Cak? Kok angel. Kok nek gembreket tak jeloki meteng lho. Lah sing bener piye nek kuwi mau kuwale? Tembunge kuwi lho. Lah sing bener piye, Sing Jar? bener jenengmu sapa? Omahmu ngendi? Jenengku Pentul iki mau aku mangkat teko Karangrawa. Lho wong bojone dhewe kok lali. Lah bocah iki kepiye? Gemes lho karo sampean. Lah ya sing bener mau piye rak ya aku wis takon. Aku ki ora takon karo sampean. Aku ki menerkene omongan sampean ki lho. Lah ya piye? Nek pitepungan kuwi jenengmu sapa? Omahmu ngendi? Jenengku Pentul iki mau teko Karangrawa. Oh nesu. Gemes aku kok Kowe sampean lho. ku aja nesu-nesu, kowe ku tak pengen nesu kok malah nesu. Lah ora pengen nesu wong sampean gawe jalaran kok yo. Lah kowe engko nek nesu ku malah kuru bingung aku. Biasane iku nek jenenge ndek bojo lemu ya ora pati seneng kok malah sampean nek ndek bojo kuru kok malah sedih ku piye to? Aku ku malah seneng duwe bojo ngene iki. Perkarane. Lah ngene iki ora tak pakani sesasi rak ya ijeh awet lemu. Sampean sing seneng aku sing senep. Lah iya piye? Lah piye wong ndek bojo bagus ya to? Ya enom gede dhuwur. Nek ora iso gaweke anak terus dienggo apa coba? Lho ngene iki lho. Kok babakan tekan anak neh. Lho, sampean mau kan jarene ngomongi seneng to? Seneng ndek bojo lemu. Iya. Sampean sing seneng aku sing senep. Lah perkarane senajan to kowe iki gede dhuwur, ya piyayine enom, ya bagus. Ning ya ora duwe anak terus dienggo apa? Ora iso gawe anak. Iki tak urus. Perkarane. Lah kok ora tak urus piye? Ning ndi nggon wong omah-omah. Ya. Wong bebrayan kae. Heeh. Ora diwenehi momongan. Ya. Sing luput ya mesti wong wadon lho, wong lanang kok mbok salahke iki lho. Lire kepiye nek sing luput wong wedok? Lah ya sing ngandhut rak ya wong wadon to ya. Oh ngono. Saiki nek sing ngandhut wong wedok, Lah ya wong toh? lanang rak ya cuma titip sak rasan kok. Titip. Lah ya titip sak Nek jenenge titip kok dijaluk bali ngono. titip sak crit. Ora pareng ngendikan ngono. Maksudnya sak crit iku mau lu kopiku mak sekali sithik mak crit ngene iki. Kok aku njur mikir atuh. Karo maksamu apa? Dadi sing luput aku. Iya. Perkarane nek sing ngandheke wong wedok, sing lanang mung titip. Titip. Iya to. Sing ngandhut sing wedok nek ora karo sing lanang apa ya iso? Nek jenenge ngandheke mesti karo bojone. Karo bojone? Iya. Berarti iso gentenan. Lha iki piye to iki? Gak aku tak tinggal mulih pokoke. Mulai urung tak bayar. Ameh lapo kok. Ngene iki lho. Salahku ngene iki, kalahku ngene iki. Perkarane biasane dibayar sik iki ora dibayar sik kok. Urung mulai urung tak bayar. Ra, engko aku mulai dhisik sesuk ora dijak meneh. Lah iya, Perkarane esuk aku melu awan lho aku dipegat sesuk. Lah kok ora dipegat. Sampeyan sesuk golek bojo sing nom to? Kok lapo. Lah yo bojo Alah, kok. sampeyan ki sedina ping 7 oleh ganti bojo rak duwe anak wis ta percaya kok karo Lah aku. cek lakone yo ngono kuwi kok ya kepiye. Pamon pendho karo tembem duwe anak iki yo piye. Ha iki ngene Mbem, wis awake dhewe iki ra usah. Moh kok awake dhewe aku melu sapa? Awake dhewe. Awake dhewe sak ndase ngono maksudnya. Aku karo kowe ngono lho. Iki ngono dina iki mau katimbalan dening Bapak Haji Dwi dalah Ibu Lho iki Hajah. mau sida apa ora tepungan? Wes. Ora sida. Lah wis tepung iki mau nek jenengmu tembem kok. Wis ngerti piantune apa durung? Piantune sing kagungan kersa. Durung ki lho. Endi? Sawangen iki. Sik. Nek dudu iki ya siji kok njur rata ngono to. Sik kilo sawangen ta sawangen meripate iki lho. Heeh. Oh, Wah, sawangen iki lho.
Bapak Haji Dwi. Bapak Haji Dwi. Bu Hajah Nina. Loh, kok ora ana sinyale belas iki wong? Sing endi? Biasanya gampang dititeni lho, Kang. Gampang dititeni. Sing kagungan kersa iya to. Titikane iki anggere kantongane kebak. Mesti sing kagungan kersa. Endi iki mosing? Ora ngono iki lho putumu kok melu-melu nyedak to, nek nyambut gawe tinggal ngomasik to. Kandhane ya ora ngono nang panggungku kok iso mbok iya iki mau. Ayo, panggungan. Sak menika Bapak Haji Dwi karo Ibu Hajah Nina. Tenan to, anggere kantonge sing kebek. Iku sing kagungan kersa. Dadi mau mbok matke. Iya to. Sing mondol-mondol. Sujune kok ora kepleset. Kok nek kleru mondol-mondol ngono lho. Maksude dompete. Iya, lah ya kantonge iki mau to. Iki balik rembug sekawit, Kang. Piye, Mbem? Panjenengan karo aku mau tinimbalan panjenenganipun Bapak Haji Dwi. Haji Dwi. Adalah Ibu Hajah Nina. Haji Dwi kuwi kagungan kersa apa, Kang? Nggih, menika Haji Dwi gadhahi putra setunggal mijil kakung. Nggih, insyaallah benjing tanggal sekawan nggih. Tanggal 3 nggih, putra saking Bapak Haji Dwi ingkang keparing asma dawane ra umum wis tak apalno Mas. Ning jek ora apal. Kok kadang aku ku duwe bojo ngono ku ya kadang ki ya lali ning dalan. Apa meneh? Iya, mulane kuwi lho aku nek anu sujono lho karo sampean iki. Apa meneh ning dalan ketemu sing mening ngono ku lali nek duwe bojo. Ning dalan petok sing mening-mening nek ning omah ndeloke ngono ki nganti mundak. Lah iso. Nggih menika keparing sesilih Kang Mas Bahaudin Muhammad Wahyu sarjana manajemen. Kuwi duwe titel ya, Kang? Duwe titel sarjana manajemen. Sampeyan yo duwe titel. Aku ngono nek trimo Mas Bahaudin. Lewat musuh aku. Anjur titel nek apa? trimo Mas Bahaudin ini kira ya sekolah cuma satu jurusan tok to Mas jenengan. Manajemen. Manajemen. Loh, nek aku kuliah langsung 2 jurusan. Kok iso lho? Lho, ora percaya. Lah terus apa jurusane? Nek awan ngene iki mau. Aku iku juga jurusan komputer. Jos terus pokoke. begini aku mlebu hukum. Kuwi jenenge maling. Kuwi jenenge maling. Maling. Lah yo penting kan yo penting kuliah kok. Aku padha wae aku yo ndek titel. Apa? S2 no. S2. Wah, mosok lho kaya aku ora ngerti. Aku kok yo ora ngerti lah sampean rak tekok kok. Lah apa kuwi S2? Es cendol karo es dawet. Walah ya Allah. Ono kuwi aja curhat ning kene ya. Ora usah geger kowe. Oh iso. Wong lagi bercinta yo Kang yo kono kok iyik kae lho. Arep didongak-dongake anggenipun mangke akad nikah mboten wonten halangan dipun paringi kalancaran ugi anggenipun bebrayan Kang Mas Bahaudin mangke kalian garwa dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Mbem Kakang iki ngono sliramu ing kene aku bakal ngudharasa yen to sakwise iki mau aku tumuju ana ing dusun Jepang kene bisa ing tengah-tengah dalan aku oleh nawala tiban, Mbak. Sing isine apa, Kang? Nawala kuwi mau tak jumpuk banjur tak waca. Yen to surasane kuwi mau yen to pentolan tembem supaya to bisa paring sabiyantu uga bisa paring pitulungan marang sapadha padane ana ing tanah Pulo Jawa kene. Nanging mangerti ya, Mbem. Yen to pentolan tembem utawa kowe lan aku iki wong kang isih muda tumaruna. Pentolan tembem iki wong kang saka tanah Mesir. Yen to wong-wong kaya ana ing tengah Pulo Jawa njaluk pitulungan marang kowe lan aku yakin sak mengkone wong-wong kae bakal ewuh. Wong-wong kae bakal janggal arep njaluk pitulungan marang kowe lan aku, Mbem. Lah iki sing dadi pikirku. Ngene wae Kakang. Mbem. Kanggo njumbuhake kahanan pranatan ana ing tlatah tanah Jawa. Panjenengan karo aku njlamur laku. Dimen ora diketarani tangga teparo. Pindhone aku karo panjenengan njumbuhake kahanan pranatan ing tanah Jawa.
Piye? Mbem. Heeh. Sawise sliramu omong kang kaya mangkono, kabuka akalan pikirku. Supayane ta wong-wong kaya ana ing tengah-tengah Pulau Jawa, supayane bisa ora ewuh uga janggal njaluk pitulungan marang kowe lan aku. Ing kene aku lan kowe bakal tak slamurke laku. Kang sliramu tembem bakal tak slamurke laku dadi nini legeye. Lan aku bakal nyelamur laku dadi kaki legeye. Dadi nek aku ngaturi kelawan panjenengan kaki legeye. Semono uga panjenengan nek nimbali kelawan aku nini legeye. Bener apa kang dadi kandhamu nini legeye? Ananging kaki legeye. Piye nini? Lagi wae aku karo panjenengan nylamur laku. Sak jabaning jaban rangkah kae sak ndurung pasomana prenjak kang ngeklek wae. Sajake arep ana tamu kan. Coba diteni sawetara nini legeye. Amit ya. Nini, bener apa kang dadi kandhamu yen to ana prenjak ganter-ganter kae pratandha yen to bakal ana tamu tumuju ning rompok kene. Ah niki kasunyatan apa sing dadi pratandha kuwi mau. Nanging kadosi kok ya lagi sepisan iki lagi ketemu karo iki. Coba tak takonane nini lagi ya. Nggih. Nuwun sewu Bapak. Nggih monggo. Niki panjenengan keparing asma sinten tos wonten kawigaten punapa panjenengan kok mal sampun karaya-raya tindak wonten rompok kula Bapak. Oh ngaten nggih. Saderengipun kula matur ingkang kata-kata keparing langkung rumiyin. Leres niki daleme Pak kaki legaya kene legaya. Nggih, leres. Nah ngaten kula badhe matur sak rawuh kula sak pangombyong nggih saking Bapak Haji Dwi Muhammad Rifai sak pengon sak putra garwa menika lan kula dados talang aturipun Bapak Haji boten sanes nggih menika rawuh kula sak komyong sepindah badhe silaturahim kaping kalih badhe masrahaken ingkang putranipun Bapak Haji ranten sampun anut adat riwayat Jawi insyaallah nek menawi yang Jawi mengadakane ngaten menawi kagungan putra namung setunggal boten ketang estri lan jaler nggih menika Nanda Sukerto dipun paringi nami nggih untang anting wedal sakmenika ngepasi dinten Jumat Legi kirang tabus kawan sonten nika Bapak Haji badhe masrahaken ingkang putranipun kakung mekaten. Oh ngoten nggih. Kula sampun ngertos napa ingkang dados pamanggi panjenengan yen ta ing mriki Bapak Haji Dwi nggadahi putra setunggal leres ingkang mijil kakung kepareng asma sinten Bapak? Bahaudin Muhammad Wahyu Sarjana Manajemen. Bahaudin Muhammad Wahyu Sarjana Manajemen. Nggih, niki putra panjenengan mung setunggal. Niki ajeng panjenengan titipke marang kaki dalah nini legeye. Napa panjenengan Bapak kalian Ibu nitipake putra panjenengan menika sampun ikhlas. Sampun Ikhlas lahir tumusing batin panjenengan. nggih. Yen to panjenengan sakloron sampun ikhlas. Wiwit dinten menika putra panjenengan kula tampi kanthi asta kekalih. Mekaten nggih Bapak. Wiwit dinten menika Mas Bahaudin pun boten dados putra panjenengan nanging dados putranipun kaki dalah nini legeye. Ngoten nggih Bapak. Nggih, semoga mriki Mas. Saiki Mas Bahaudin wiwit dinten iki pun boten dados putrane Bapak Haji Dwi dalah Ibu Hajah Ninah nanging panjenengan wis dadi anake nini legeye dalah kaki legeye. Ngoten nggih Mas Bahaudin nggih. Sampun saged ditampi? Sampun nggih. Bapak nggih, alhamdulillah niki putra panjenengan bakal kula tampi kanthi asta kekalih. Insyaallah nangke kirang langkung tabuh setengah gangsal pangruwatan sampun rampung mangke panjenengan saged mriki malih ngajak kondur putra panjenengan. Ngoten nggih Bapak, Ibu, nggih. Mbok bilih panjenengan tasih kathah prakaryan wonten dalem kula aturi saged sugeng kondur. Menika sampun cekat. Assalamualaikum.
ngene iki lho, Kang. Heeh. Sing nampa kabagian ki aku. Lah rumah Sampeyan ra iso maringi aku momongan to? Heeh. Lah iki aku diparingi momongan semene gedene lanang lho, Kang. sing seneng sing bombong ki ya ora kowe sak rasan. Lho lah sampeyan ra duwe anak wedok lho. Lah kaki legeyek ning kene iki ya seneng. Raketang duweni anak mung putra titipan. Iki ngono bakal tak anggap kaya anakku dhewe, tak anggap putraku dhewe nene legeyek. Niki dadi balaku wong lanang. Lah terus aku ra duwe bolo. Lho sampeyan ra duwe anak wedok kok ya. Nanging mangerti ya nene Piye kaki? legeyek. Iki ngono putramu mung bocah titipan. Uga putramu iki bocah kang nandang Sukerto. Iya kaki legeyek. Aku ngerti lan yakin sak mengkone Bathara Kala utawa Sengkala kae bakal tumuju ana ing kene. Bakal goleki ning di papan padunungane bocah ontang-anting iki mau. Lah mula kuwi Piye nene kaki legeyek. legeyek? Wiwit dina iki mau sing nyelamur laku ora mung kowe lan aku tok. Uga putramu bocah ontang-anting iki bakal tak slamurke laku supaya neta Sengkala kae rak ngerteni yen to bocah iki kang duweni Sukerto. Kaya ngono kaki. Mula wiwit dina iki putramu Nak Mas Bahaudin Muhammad Wahyu Sarjana Manajemen bakal tak ganti sesilih dadi Joko Jelagur. Dadi nek aku nih balik lawan anakmu trimo si Joko Jelagur. Joko Jelagur ora kangelan kaya mau. Tenang Bahaudin Muhammad Wahyu Sarjana Manajemen. Suwene Lah iki ngono Gur. Gur. Ah putramu Kok bakal. malah kaya nyeluki pitik to. Lah luwih ringkes kok. Ya kenang Joko Jelagur ngono lho. Joko Jelagur. Nene legeyek. Piye kaki? Uga mangerti yo. Yen to kenang Joko Jelagur iki mau sak mau dadi putrane Bapa Dwi dalah Ibu Ninah. Iki ngono apa panjaluke putramu kasembadan apa sing dijaluk bakal ditukokake marang wong tuwa lorone. Iya. Lah kepara iki mau malah dadi putramu lan putraku. Kowe uga mangerti yo. Yen to awake dhewe iki mau ana ing pawon kono rak ya bumbu padha tapis. Iya kaki? Beras tapis. Duit ya ora nyekel. Apa meneh putramu iki bakal akad nikah. Ora apa-apa kae sing mremo ya wis do mulih rak njaluk jajan to Le. Lah ya putramu iki rak ya bakal akad nikah. Nggo ngono ngentekke prabiya kang akeh. Terus ya panjenengan kersake piye kaki legeyek? Mula kuwi nene legeyek. Enggen aku kaki legeyek bakal ngupadi pangupa jiwa ana ing Kutaraja supaya to bisa ngurakabi kabutuhane keluarga uga putramu bocah Joko Jelagur iki nene legeyek. Bisa. Kaki legeyek. Nene Sadurunge panjenengan ninggal pasoman kene. Gandeng panjenengan ngendikan, anakmu yang wektu dina iki duweni Sukerto ya kuwi bocah ontang-anting. Panyuwunku sing angka 1 kelawan panjenengan kaki legeyek. Panjenengan paringi gembolan marang anakmu si Joko Jelagur. Dimen dadi daya kekuatane sak pungkur panjenengan sak mengkone. Genepe panyuwunku sing angka 2 kaki legeyek. Gandeng anakmu yang wektu dina iki katemben wae cumandha ana ing rompoke kaki legeyek dalanine legeyek. Kang ateges durung duweni kanca roang sing bisa dijak dedolanan ana ing papan kene. Mula saka kuwi kaki sadurunge panjenengan tinggal, panjenengan golekake kanca roang kanggo anakmu si Joko Jelagur. Dimen bisa dijak dedolanan ana ing papan kene lan sing luwih baku kaki kanggo ngewangi-wangi anggonku njaga keslametane anakmu sak rina kelawan sak wengine bau kiwa tengene sak pungkur panjenengan sak mengkone. Apa panjenengan saguh kaki? nene legeyek. Sing kepiye? Enggene kowe bojoku. Kowe donyaku, go kowe bondoku. Apa sing kok jaluk bakal tak udanane ana ing papan kene. Kaya ngono kaki? Aja nganti kok loro. 10, 20, 30 kocape bakal tak udanane ana ing kene. Iya, aku percaya kaki. Nene legeyek. Panyuwunmu kang angka 1 yen to sliramu kuwi mau njaluk gembolan marang aku. Coba sawangen. Apa ana ing tanganku iki nene legeyek.
Kaki legi sih. Nini. Iku trimo janur kuning. Ah terus janur kuning kudu dikapake lho panjenengan ki. Sing hati-hati ndak suwek. Nini lagi. Iki ngono janur kuning coba kalongke ana ing janggane putramu bocah Joko Jelagur. Bakal ana kadadean apa ning papan padunungan kene. Kaya ngono Lagi. kaki. Kaki legi ya. Nini. Barang anakmu kinalungan janur kuning. Tuh pitakon sak jroning batinku kaki. Anakmu sing sekawet pancen wis bagus, iki kok tambah cemlorot baguse. Kepara kaki legi ya. Kaya-kaya aku mangerteni ana cahya kang tumurun ning jiwa ragane anakmu si Joko Jelagur. Apa bener pandelenganku kaki? Bener apa kang dadi kandhamu Nini lagi. Heeh. Yen to sapa wae anak putune Bapa Adam lan Ibu Kawa kang duweni Sukerta Iya. gelem kinalungan janur kuning ana ing janggane bebasan. Demit ora bakal ndulit, setan ora bakal doyan, uga tambah suminar. Pasuryane tambah calorot pasuryane Nini lagi. Kaki. Kaki legi ya. Nini. Aku nagih janji panjenengan. Panyuwunku sing angka loro panjenengan udanani kaki. Panjalukmu kang angka loro yen to sliramu njaluk kanca rewang supaya yen to bisa ngrewangi anggonmu njaga uga nglawentah putramu Kenang Joko Jelagur. Ora usah wasu melang. Bakal tak jejolake ning papan padunungan kene kang arupa sedulure marang Joko Jelagur. Rewang-rewang ana aku Nini legi. Bismillahirrahmanirrahim. Sobiah Amarah Aluamah Mutmainah. Nini lagi ya. Kaki legi ya. Iki ngono sedulur tuwa putramu Kenang Joko Jelagur Iya. kang arupa Supiah Amarah Aluamah lan Mutmainah. Iki ngono bisa tata jalma marang kaya kowe lan aku Nini lagi ya. Bisa tata jalma? Coba tak takonane Nini lagi ya. Monggo kaki. Supiah Amarah Aluamah lan kowe Mutmainah. Sakawit sliramu badan alus tasid dikara dadi badan kasar. Dina iki sliramu tak jaluki pitulungan. Yen to sliramu tak kon melu njaga uga nglawentah sedulurmu anom Kenang Jelagur apa kowe kabeh padha saguh. Saguh tenan? Yen to sliramu kabeh padha saguh. Coba jaganan pojok omah papat aja nganti nirwa sak kadhepe nitro. Nene lagi ya. Sing kepiye kaki? Panjalukmu loro-lorone wis tak udanane ning papan padunungan kene. Iya. Yen to wis kaya mangkene
aku ora bakal wasu melang yen to aku bakal tumuju ana ing kutha raja kanggo ngupadi pangupa jiwa kanggo ngurakabi kabutuhane keluarga. Bisa. Nanging sing tak jaluk marang sliramu Nini Legeye. Yen to ana kadadean apa wae ana ing tengah-tengah rompok kene sliramu lan sedulur papat kuwi mau ora bisa ngrampungi. Coba mangko ngejluk suku kaping 3 ana ing Sitimbantala kanthi kaki Legeye bakal tumuju ana ing papan kene Nini Legeye. Yen kaya ngono lekah ki, tak eling-eling apa sing dadi paweling panjenengan. Iya. Sewang-sewangan. Muga-muga wae ora ana rubeda kang tumuju tumrap keluargane awake dhewe kaki. Aku titip marang putraku Nini Legeye. Aku pamit Nini Legeye. Monggo kaki Legeye. Ayo Ger, nderek Nini Legeye sawetara Ger.
Lara mbok. Aduh, aduh. Lara sakit monggo yen to ngate ora bali adimu kowe kelawan aku. Aku pindono karo wong atuane. Nilegaya sakit nilegaya. Kurang ajar. Supaya marah lo amalan mutmainah. Kene padha nyedakne nilegaya kene. Sakit ini Nyedak, sakit. kok nyedak kok malah ra gelem to Kene kok kowe ora nyedak marani nilegaya. Kok keren ngono ni. Ya adimu ki mong anak titipan. Nalika semono kaki legi pasrah marang kowe sak papate. Kene ngapa wangsulanmu mung gangge. Ning kasunyatane adimu ora ono malah kowe padha sak kependakmu dhewe. Supaya marah ramalan mutmainah. Intong ati adimu ora bisa beli ning panggonku. Urung rawurung kowe kaki legi kelawan aku kabeh bakal nampa pidana. Nanging ngger anakku si Supya maralu amalan mutmainah. Sadurunge kaki legi jengkar saka rompok kene nalika semono. Nate titip weling kelawan aku. Umpama ana rupido kang tumuju marang kelompok kene. Umpama aku ra kuwawa aku kudu ngejruk suku kaping 3. Pamriye supane sajroning batin kaki legi krasa kahanan kang kedadian ana ning rompok kene. Mula saka kuwi nggih supaya marah amalan mutmainah. Hewang-hewang ana nini legi kading ngejruk suku kaping 3 muga-muga wae kaki legi inggil kondorane papan kene. Kaki legi baliane papan kene wang-wang ana kungkul ae anakmu kaki legi. Gusti sing karya jagat. Aku bali Nini lagi ya. Nini. Aku bali ana ing rompok kene kok malah sliramu tawang-tawang tangis kaya mangkene Nini lagi. Kene ngopo Pak Coban kang gedhe tumuju marang awake dhewe kaki legi. Nini. Sing kepiye kaki legi. Ing kene kowe bandaku. Kowe donyaku. Uga kowe bojoku Nini lagi. Ento aku nyawang sliramu tawang-tawang tangis kaya mangkene. Babar pisan aku ora bisa Nini lagi. Coba matur marang kaki legi. Ana kadadian apa sing bisa gawe sliramu tawang tangis kaya mangkene Nini? Legi. Gedhe tanggung jawabku karo panjenengan kelawan anakmu si bocah untang-anting. Cukup. Cukup Nini legi. Uga sawise aku tumuju ana ing tengah-tengah rompok kene. Padha bosah basah. Padha pating singkrah. Amarah, aluamah, supiyah lan mutmainah. Uga padha tawang tangis Nini. Uga aku ora ngerteni ning ndi putraku Joko Jelagur Nini legi ya. Nini legi. Mangerti anakmu si Joko Jelagur. Anakku Joko Jelagur ning ndi Nini legi. Anakmu si Joko Jelagur. Anakku ning ndi Nini. Anakmu ilang. Nini legi. Sakawit aku wis meling marang sliramu. Yen to putramu bocah Joko Jelagur kae mung bocah titipan. Joko Jelagur kae bocah kang nandang Sukerto Nini legi. Aku ngerti kaki lagi. Yen to sak mengko Bapak Dwi bakal tumuju ana ing papan kene.
Kepengin golek ning di papan padunungane putrane bakal apa sing tak aturke marang Bapak Haji Dewi ini legi. Aku kudu kepiye kaki lagi. Babar pisan sliramu ora bisa tak percaya nini legi. Sliramu cidra ing janji nini. Kene iki yen to sliramu bakal tak pidana kaya ngopo. Ora bisa mbalikke putraku bocah Joko Jelagur nini. Nanging kepiye maneh? Sliramu bojoku sing paling tak tresnani. Aku ora bisa yen to nyawang sliramu tawang tangis kang kaya mangkene nini. Ya. Nini lagi. Sliramu ora usah wasu melang. Ingin aku kaki legeyek kang bakal gawe ego supaya neto putramu bocah Joko Jelagur bakal tumuju ana ing papan kene kanthi slamet. Kaki lagi. Yen kaya ngono aku pasrah bali dadak bane panggonku. Waktu dina iki aku jalan pametane pepungkuran kaki lagi. Kowe ana ing sanggar pamujan. Njejaluk ndedonga marang Gusti Kang Akarya jagat supaya neto putramu Joko Jelagur bisa bali ana ing papan kene kanthi slamet ini. Aku jalan pamit kaki lagi. Ana ing sanggar pamujan ini lagi. Subiyah amarah Allah amah lan kowe mutmainah. Coba nyedhak kabeh. Sakawit sliramu tasih dikara dadi badan kasar supaya to bisa ngrewangi uga kalawentah sedulurmu anom bocah Joko Jelagur. Nanging kasunyatane putraku Joko Jelagur ilang ana ing papan padunungan kene. Sing tak jaluk marang sliramu, aku njaluk sabiyantu. Aku njaluk pitulungan marang kowe kabeh apa padha saguh. Yen to kowe kabeh padha saguh wiwit dina iki. Sliramu tak sidi karo dadi badan alus tak kon golek ning ndi sedulurmu anom bocah Joko Jelagur. Aja nganti kok taonono windanana kocape. Yen to sliramu ora bali ngajak sedulurmu Joko Jelagur, aja wani pisan-pisan bali ana ing papan padunungan kene. Mangkat dina saiki goleki ning ndi Joko Jelagur. Kewan sing gedene kaya ngene. Kowe malah bali nggawa bandan kewan sing anggegirisi kaya ngene. Apa bener iki sing nyidra putraku Joko Jelagur? Yen to pancen iki sing nyidra Joko Jelagur, coba lebono nggo garbane kewan yang gedhe. Tejo sulaksana tejane wong kang karang katon. Kowe klosat-klosot kaya dening krikil malang kaya dening ondo. Bocah bagus. Sopo sejatine sliramu, he? Jagat dewa asesane dewa jagat. Kojleng iblis lanat padha jelek-jelekan. Saja ana manusa merepeki marang laku. Kisana. Ya. Nek kowe takon karo aku waspadakno. Nek duwe mata kanggo mahamake, nek duwe kuping kanggo ngrungokake. Ora loro ora telu, uga ora siji. Aku sing darani Bathara Kala Gelap Sayuta ya aku kisana. Bathara Kala Gelap Sayuta. Bathara Kala. Ingin aku arep takon marang sliramu. Sakawit aku duweni putra siji cacahe kang aran bocah Joko Jelagur. Nanging wiwit dina iki putraku Joko Jelagur ilang ana ing papan padunungan kene. Ora liya
Pancen kowe sing tak dakwa Nyidra putraku Jaka Jagara apa pancen bener Bathara Kala? Kisanak. Ya. Sadurunge tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu. Mung aku durung wanuh durung tepang apa sejatining kowe wani sugih kendel bondoan nyinungkak krama laku kowe jenengmu sapa nek dijengen piyai saka ngendi ayo ngaku. Yen to sliramu kepengin ngerteni sapa to sejatine aku, yo sing nang ngarepanmu kira liya, aku kang aran Kaki Legayek Bathara Kala. Kaki Legayek. Jengene mung Legayah Ramuta waturi. Sugih kentel nungkak krama wani nyandak lala aku sing tanpa kondo. Nek kowe takon karo aku arep jawab. Mula sadurunge aku jawab, kowe tak kon ngrungokake kang supaya midhangetake apa dadi penjawab aku. Bakal tak ngrungokake. Kaki Legayek. Salah sijining kaya aku iki pancen sing gaglak putramu Jaka Jagara ya aku iki arep apa kowe? Bathara Kala. Ingine aku go bakal takon marang sliramu. Kenapa yen to sliramu kumawani kendel? Nyidra putraku Jaka Jagara ketemu pirang perkara Bathara Kala gelap sayuta. Kaki Legayek. Bathara Kala. Sebab musababe aku wani gaglak nusa ya putramu kuwi. Maune asal maune uga sing jalari ya manusa. Sebab nalika semono tak dongengake titik Kaki Legayek supaya cetha gamblang kowe bisa nampa kang dadi aturku. Cilik aku semono kae sing darani Gembong Kamijaya, titis saka Gunung Srandil. Tegese ora anake manusa, titis saka Gunung Srandil. Ing kono goleki wong tuaku, kepethuk karo Begawan Agrimaya, takon Sudarmaku bapak lan simbokku. Begawan Agrimaya paring wangsulan kuwi ora anake manusa. Ger, kowe kuwi nalika semono bengkahe Gunung Srandil judule kuwi mula kena darani titis saka Gunung Srandil. Tegese kowe ora anake manusa. Sawise ngono aku pasrah bongkokan karo Begawan Agrimaya. Dikon nyetan bener parani ketemu karo Mbok Rondo Datapan saka ing Ludoyong. Dhewekne duwe anak siji arane Damar Wulan Sasongko, lagi gandrung kapirangu karo putri dalem. Putrine Sang Prabu Jayeng Kusuma Jayeng Murti ning Kediri Mutaran arane Dewi Sekarteji. Damar Wulan anggone nglamar ora bakal ditampa, ing kono banjur aku nyuwita ngersane Mbok Rondo Datapan. Gelem nampa paswitanku ning Mbok Rondo Datapan duwe panyuwun. Kon ngaturake nawala tong lamar ning Kediri Mutaran. Saguh Gembong Kamijaya saandaku dampyak saka ing Padepokan Ludoyong temuju ana ing Kediri Mutaran. Sakwise ana ing Kediri Mutaran ketemu karo Sang Prabu Jayeng Kusuma Jayeng Murti, kabeh keweden marang Kadek Dayaku lan saandaku. Pasewakan agung prajurit murid, pasewakan siswa padha bubal maut ana ing Kediri Mutaran. Ing kono aku ditakoni karo Sang Prabu Jayeng Kusuma Jayeng Murti, nek jenengmu sapa lan kowe arep ku gawe apa? Nek aku menika nami kula Gembong Kamijaya, titis saking Gunung Srandil. Menawi mengkaten kula menika nampi dawuh kalian Mbok Rondo Datapan ing saperlu badhe ngaturake nawala. Nawala ditampa surasane. Ing kono banjur ditampa ning duwe panyuwun. Bisa nyuwunake wong cemane Loka Sekembaran. Ya kuwi arane pentolan tebeng saka negara Mesir suwanake rene kanggo kudangane Deskarteji karo Damar Dedaupan. Ing kono banjur aku goleki pentol karo tebeng ketemu ana Alsetra Gondolomayu. Ketemu karo pentolan tembeng, tak irit tak boyongane Kediri Mutaran rak gelem. Puguh perang catur perang bodo gitik kala Bendana ora bakal kalah menangi. Bareng ngono aku ditamani piandel pentol karo tembeng telu cacahe. Piandele pentol sirep rikono wewe putih glugum lanjang usulku disangut. Rumangsa kalah kekes aku ora ndedhoe kekuatan apa-apa. Lumpuh dayaku Kaki Legayek ing Bathara Kala gelap sayuta. Yen to sliramu kepengin ngerteni sapa to sejatine aku. Iya, Bathara Kala. Sing ning ngarepanmu iku ora liya.
Aku kang aran Pentul ae Aduh, aduh. Jaluk ngapura, jaluk urip tol. Layak-layak ngerti wadiku tol. Kowe ngaku-ngaku ora wegik wasis kowe nyelamur jeneng nyelamur laku tol. Ngaku-ngaku kaki legaya. Ya, aku jaluk ngapura, jaluk urip tol. Yen to sliramu wis nglenggana, yen to sliramu kae luput, yen to putraku bocah Joko Jlagur ki wis karuat, coba sawangen. Pojok omah papat kaya janur kurang padha pating grandul. Lawe menang uga mubeng ana sing pekaranganing omah. Kae pratandha yen to putraku Joko Jlagur wis karuat. Nanging ora dadi ngopo ae Bathara Kala Glapsayuta. Ing kene bakal tak pangapura, bakal tak wenehi urip marang sliramu, nanging ing kene aku njaluk utahke putraku Joko Jlagur kanthi slamet, bakal tak udanani sing jalan kaki legayeh li legayeh. Ayo. Layak-layak bocah watake dedeke ra sepira gedene dhuwure ra sepira tak gaglak ora bisa kalu malang kaya dinanda tak kemah-kemah ora bisa ajur atos kaya dene watu sebab musababe mek kalungi janur kuning to iki motul ya nek kowe mung njaluk utahe si Joko Jlagur aku bisa watone uga karepku kowe gustu iso ya ke minangkani gantine si Joko Jlagur tul aku njaluk raga kanthi lasukma sing dikemuli-kemul gembala seta aku bakal bisa ngutahke kanthi waras tul. Bathara Kala. Ya. Sliramu ora usah wasumelang. Bakal tak udanani sing jaluk nanging sing baku. Putahke putraku Joko Jlagur dirasakake. Bathara Kala. Bathara Kala Glapsayuta. Aku ngaturaken matur nuwun yen to sliramu wis ngutahke putraku Joko Jlagur. Muga bakal tak udanani sing jaluk mundur sak pecah Bathara Kala. Bathara Kala Glapsayuta. Aku ngaturake matur nuwun marang sliramu yen to sliramu wis ngutahke putraku Joko Jlagur ing kene kanthi slamet. Nanging babar pisan aku durung percaya yen to sliramu durung janji-janji marang Pandol uga warga masyarakat desa Jepang kene yen to sliramu aja wani pisan-pisan ngganggu marang putraku Joko Jlagur wiwit dina iki Bathara Kala. Pentol karo tembem. Ya. Apa isih kurang percaya janjiku nalika semono? Babar pisan aku durung percaya. Ditungokake sawetara aku arep janji karo kowe. Uga sembrambah wong sak desa Jepang so bisa mirengake ndongakake apa kang dadi janjine Bathara Kala saandaku. Mulai detik dina iki jam iki sasi iki tul aku ora wani ganggu ngulik-ngulik keluargane bapak ya kuwi Haji Dwi Moh Ahmad Rifai sebab kabeh mau syarat-syarat sing dicukupi nyatane ana beras kuning sak piturute ana lawe wenang janur kuning walah rumangsa panas pedes aku bakal njaluk ya kuwi memangsa ndul sak uripku sak patiku ora bakal wani ganggu keluargane Bapak Ahmad Rifai kabeh mau syarat-syarat dicukupi ora bakal lan malah aku bakal ngewangi-wangi anggo dedapan si Joko Jlagur mbok menawa ing besuke lakon
Ya kuning kan bakal tak dongaki selamat dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ora nandang suketo dadi bocah sing saleh. Betul. Nek aku wis kaya ngono, aku njaluk papan panggonan uga njaluk memangsan ngombe utawa memangsa aku tul aku bali nang papanku meneh. Padahal kula ora usah wasu melangsir. Coba wiwit dini kowe iki engko mlayu kidul kula ning kono ana ora sedu kang bakal dadi omben-ombenanmu. Ana bale demas kang bakal dadi pituronmu. Uga ana jadah pasar coba gawanan marang saandahanmu. Mangkat dina saiki Bathara Aku bali nang papanku tul. Nene lagi ye. Nene lagi ye. Iso piye kaki legi ya? Aja kaget sliramu. Coba sawangan nene lagi ye. Heeh. Sopo iki sing ana ing pungkurku nene lagi Iki ye. anakku kaki legi. Putramu Joko Jelanggur nene lagi ye. Banget kaki. Orang ngira babar pisan yen to wektu dina iki anakmu wis bisa bali ana ing pangkonku. Iya. Umpamane wong atuane engko tindak ana ing rompok kene, aku kelawan panjenengan ora bakal nampa pidana kaki. Bener kang apa dadi kandhamu nene lagi ye. Iya. Nanging mangerti yo. Piye? Yen to sakawit aku mau wis janji marang Bapak Haji Dwi. Iya. Yen to kurang langkung tabuh setengah limo Limo. bakal tumuju ana ing papan kene. Iya. Nanging sadurunge ngenteni Bapak Haji Dwi, iki putramu sakawit sing tak jenengake Joko Jelanggur. Bakal tak balekke meneh jenenge dadi Bahaudin Muhammad Wahyu. Kaya ngono. Lah kae kok kadoan. Loh. Sajak arep ana tak kaki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Cekaos mawon. Nggih. Nggih kaki tembem rene ing wedal kala wau Bapak Haji Dwi Ahmad Rifai sak keluarga menika rawuh panjenengan mung sapul badhe ngemasrahake Kang Putra. Rene wedal menika kula pun jangkep tanganipun kula etang-etang kok wedal sak menika sampun demikian semayanipun panjenengan. Kados niki Bapak Haji kapure mundhut ingkang Putra jak kundur kanthi slamet. Nggih, ngoten mawon. Alhamdulillah Bapak Sukoto adalah Bapak Dwi pangrawatan ing dinten punika sampun rampung. Niki putra panjenengan Mas Bahaudin badhe kula wangsulaken dumateng panjenengan malih. Nanging saderengipun kula wangsulke, niki kula nyuwun niki Kupat luar. nggih uga menika wonten kupat luar ugi beras kuning. Nika. Nggih. Saderengipun panjenengan kondur, niki Bapak Haji Dwi dalah Ibu nggih. Ugi niki wonten gombal utawi sandangan putra panjenengan. Sandangan utawi gombal menika saged panjenengan mangke larung wonten kali kang mili utawi saged panjenengan pendhem wonten ing sak pekaranganing omah panjenengan. Ampun dibeta mlebet griya panjenengan riyen nggih, Bapak. Kanthi dedonga kang kados makaten, aku iki ora mendem gombal utawa sandangane anakku. Nanging iki aku mendem sengkalane anakku, uga mendem sekalane keluargaku. Terus mangke panjenengan maos Al-Fatihah kaping 3, terus panjenengan nyuwun napa kemawon ingkang dados unek-unek panjenengan supados saged dipun hijabah marang Gusti Kang Akarya Jagat. Mangaten nggih Bapak. Nggih, niki saged dipun panjenengan tampi. Niki kenang saged sumpeng kalih Bapak kalih Ibu. Niki wiwit dinten menika Mas Bahaudin pun dados putra panjenengan malih nggih. Nggih. Nanging niki ugi saderengipun panjenengan kondur nggih. Niki wonten syarat sarana kang arupa kupat luar ugi beras kuning kang mangke saged
kupat luar saged panjenengan uculi nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Nggih, Bapak. Nggih. Mbok pilih tasih kathah prakaryan wonten dalem panjenengan nggih. Sumangga kula aturi nggih kula nyuwun pamit nggih. Nyuwun pamit. Matur nuwun Nggih. Bapak. Alhamdulillah pun masuk kanthi selamat nggih. Nggih monggo. Pun alhamdulillah. Kaki legi je. Nini. Iki ana suket alang-alang godhong apa-apa lan godhong kluwek. Iki ngono godhong-godhongan iki uga menehi merdi yen to godhong alang-alang supayane Bapak Haji Dwi ora ana alangan apa wae ana ing donya iki godhong kluweh anggone gadah damel samangke dipun luweh lebahake ora ana sing sarwa kekurangan supayane to bisa lukar tibake ora ing siti bantalane negaya. Kejaba iku mau iki ana paso sak kekepe kaki. Iki ngono nggambarake wong ana ing donya iki yen to duweni apa wae, duweni gawe apa duweni unek-unek ora usah ditutap-tutupi kaya paso kekep iki. Yen to bakal mbok tutap-tutupi malah mangke bisa nggawe bingung awake dhewe. Mula kuwi nini legaya supayane bisa lukar tibake ana ing siti bantala nini legaya. Nini bareng Pak So tak tibake nang Siti Bantala ana abane Mak Piar. Mak Piar semono uga penggalihe Bapak Haji Dwi. Wis Mak Piar, wis lega, wis padang anggone duwe gawe anggone. Wis pirang-pirang tahun mikir sok kapan putraku duwe bocah siji tak ruwat alhamdulillah dinten menika sampun kasembadan, sampun luar. Sakjroning paso ana kewan loro cacahe. Kewan loro cacahe uga duweni werdi. Kahanan donya iki ana loro cacahe. Ana rina, ana wengi, ana wadon, lanang, ana sing ala, ana sing bagus. Alhamdulillah para rawuh kakung semawana putri. Pangruwatan ing dinten punika sampun rampung. Ing mriki kula sarombongan mung saged ndedonga marang Gusti Kang Karya Jagat. Mugi-mugi kenang sang sampun diruwat, sampunipun diruwat samangke dadosa putra ingkang soleh, migunani tumrap nusa bangsa lan agama, mituhu kaliyan tiyang sepuh kekalih. Ugi anggenipun akad nikah sakmangke Kang Mas Bahaudin dipun paringi kalancaran. Amin. Mugi-mugi dadosa kulawarga ingkang sakinah, mawaddah lan warohmah. Kakak, Nini, iki mau anggone ngaye jejiban wis rampung. Aku ki keprungan ning daleme Bapak Dwi Ahmad Rifai ku duwe gawe, ya toh. Iku nanggap barongan, ana titian kuda barang. Ayo bareng-bareng, iku mau ana dore barang lho Kakak. Ana jaranane. Ana jaranane. Ayo nanggap bareng lho Kak ya.